Atraksi api, antusias masyarakat meriah. Ayo, jangan sampai terlalu lagi.
Variasi. Variasi apa itu malah si detail lebih. Yang ini lah. Tanggapan biasanya wong loro iki mau reunian wong papat isu-isu aku wis korban lato-lato. Nah, mungkin bayo sing semangat lho dewe iki tutu-tutu arek-arek iki lho. Lah iki lho. Sing cantik-cantik iki murid-murid e bocah iki sapa teng-teng-teng-teng. Lah kok iki kepala banteng kok malah ora ngayu. Kawe ngayu tapi ya wer dikintok. Lah iya. Sik. Nyapa? Iki wis, wis. Iki wis, wis. Aku wis, wis. Iki Yeah.